Rakatak kenging prajurit kong manguru kongso rakata ing jang radaya layu sepi paman napa wartane dalan ing dalanake wong mati kena apa mati sudu sarira ancop dodo terus ning kikir sukmanya ilang karira sang yati dadak merak kembar loro Iden-iden sayembara kang dianakake dening Sang Dewi Kiri Suci sekaing alas kang denasta dening Sang Adipati Klana Sewandana ya Sang Adipati Wengker ingkang nyawiji dening Bebana kang denaturake kanggo boyong Sang Dewi saka langit. Ancas moro hari patembayan paduka kula tumbas Sang Adipati ya warta kula sakam boyong paduka Gusti Ayu Wow!
pun kakang pamit palestro ana dongeng entik si tumungkul patenana tumungkul ngapa dosane angungkuli ing sasama rada ndak didik lah dibantu lah dalah mer aku kon ngiwangi mau piye sama ya iku bener kandamu lali sumber ketiwasan Kami informasikan Gajah Merak yang dibawa keluarga besar dari Satrio Bimo Sakti ini satunya yang berbobot sekitar 82 kilo dan yang di sebelah utara berbobot sekitar 94 kilo. Bila mana Pantingan pengen mencoba berat dari Dadak Merak, kami pun sangat terbuka, kami pun juga mempersilahkan untuk Anda pengen mencoba beratnya dari Dadak Merak yang kita bawa. Wey! Huyo! Sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia Indonesia kita tetap setia kita. Agustus Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap
setia, tetap setia, setia. Indonesia kita tetap setia, setia, tetap setia. Negara kita. Iya. Gua pengen naik pengen nyawer. Foto. Oke, tahan dulu. Klambi kotak neng. Marai Pak Lurah orang ngetok. Monggo Bapak Kasun, Bapak Lurah, ataupun dari PT Bali Co. Silakan panjenengan bisa masuk ke dalam, bisa berfoto dengan dadak merak kembar 2. Dipersilakan untuk dari panitianya semuanya. Dari panitianya semuanya boleh maju. Silakan dari PT Bali Co. Silakan boleh panjenengan berfoto bersama kedua dadak meraknya. Baik. Hey! Wow! Hey! Hey! Ha! Hey! Hop! Yeah! Ayo! Kelingan manis eseme, terus kelingan ramah kemuyune, tresno lan kasih sayange, karep atiku kakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo, nanging aku kebacut tresno, nelongso rasaning ati, yen aku ora klakon melu duweni. Jambu alas kulite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Sumpah wis janji arep sehidup semati, seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Sumpah wis janji arep sehidup semati, tekad ning ati ora bakal urungani. Jambu alas sendok. Tangan. Kok kondisi tangan lho. Aku sampean aku yo melok ngono aku ngono. Mbak, tangan. Mbak, kene sik no penakmu langsung ngalihi. Lah, ya ta. Masa ayu-ayu kok. Loh. Mbak, Pun wedi Mbak niki Oh, penggandeng tak loro mau ki wis aku disuntik rabies Mbak iki Mbak. ayo. Iki wis disuntik rabies kuwi. Ijane pembarong sitok iso-iso ayoan. Ayo, Bu. Ibuke kotak-kotak ayo. Ya, siap. Bose piye to? Bose kudu rejo.
kang riya katipung ngimbal bonang loro salendro trompet pelok kepangyung klan maraan ngeyal macan mangap megap bojang ganong kalia bibra wus cocok kagungan reok prasaja gawe kumbira wey wey yo. Kasih aplaus untuk keluarga besar Satrio Bimo Sakti kang sampun ngaturaken wujudipun tari dadak merak ing mangke panjenengan badhe amirsani tari saklajengipun pramila wonten ing kalenggan menika boten kata lumpen dari keluarga besar putra Satrio Bimo Sakti ngaturaken gunging panuwun dumateng samudayanipun